iso serem iki. Yo. Kuwi lho piye wis mencerminkan pentol iki. Panggur sepene kira-kira iso salto ora? Oh. Iso. Iso cilik ya. Lah. Ayo robar jongkete, ayo ditutup. Malah kayak wong adu jago aduh. Ada pitek. Wah, iki. Wah. Aku sama reng jenguk. Rancang-rancang tok wit mau. Satu, aja, iso ora? Ayo. Mama. Nenek gon. Nenek gon ora? Makam Bandung. Ada tempat apa enggak bawa? Ada. Jenengan sediani ben, Pak. Ah, nggih. Ya kira-kira 2,5 meter. Emang mati. Oke. Dompet duit. Ada apa ini? Ayo. Oh, dadi. Kayu dada guys. Wah, dadi. Dadi kok dari. Cair toh, cair. Entuk duit cair. Aku dadi. Bobone wis waras. Bobone wis waras. Bobone wis waras. Bobone wis waras sih, Mbak Mer. Mboten kasih dia dadi. Gak sudah jadi. Bobone wis waras. Pun telas to. Empun, bobone wis waras. Lek kasih jungkir balik nih aku. Bukan sias dadi niki. Ora iso nambani. Lah niku gegem korek. Ora iso nambani, bobone wis waras. Dadak diteliti Kuwi wong padha dadine. Lah niku teng sak kok kotak Niku padha dadine iki, Mang. Sing sak kotak niku napa? Kotak ngisor. Aja sing isor aja so. Aja moh. Kok ungkul niku napa? HP. Iso ungkul lho Mas aku. Sik rada cilik apa? Oh pulpen. Matur nuwun Pak Asmuni. Nggih, monggo. Lanjut. Jane apike emang gak nggih topeng iki lho. Kenen topeng musik iki. Aja pentulan. Nganggo sing iki lho apik jane Mbak Mer. Aja delok. Ki topeng apik iki. Mah kono oleh aku ora. Iso Mer. Ya Cik Mary lho ya. Asmane mari Mbak Mary lho ya. Ayo. Ah, iki lho topeng sing kedua iki apik iki. Topeng sing kedua iki. Malik ono.
Kudune topeng ngono kuwi ki awake gedhe. Lah kuwi topenge gedhe awake cilik. Loh, iki anak kecil lagi lahir kok. Ya ajae gak lah nek ajae iki. Lah kuwi pas anak kethek iki pas mau bedes minggu. Wah, awas. Tekon sik, nganggo mic nyekel mic. Wah, iki Mikmu dhewe. Mikmu clip on. Iki selain gerak yo suaranya hebat. Wah. Jlublok kok poso. Wale blakonmu. Wale. Iya. Iya. Tumone tekan kene. Mas Victor. Jek, masak bang. Victor itu pikiran kotor. Ora mesti. Nyanyi ya. Nyanyi, Mas. Nyanyi ya. Mau gamelan wis musik ya. Musik. Nggih manut, Bang. Apa? Sak isomu apa musik ditanjakne musik. Oh ya. Heeh. Lho, Pak. Nenten panyuwun boten iki. Capek gunung. Gambar sawit apa ya sampe malah. Sing anu ngagem musik ngagem. Ngagem musik apa? Wis langsung nyebut to. Duet. Apa langsung nyebut to? Apa ya? Loro asmara ya apa-apa. Nah, ini gamelan iki. Cinta tak terpisahkan. Oke. Kita tak terpisahkan. Apa Mbak Dwi ya? Parsinam. Yo raibang Ya, gimana? Kowe cilik milih. Cinta tak terpisahkan. Iki pas gandengan malam ini memang kita itu mencocokkan jodoh. Jodoh ya. Biru. Memang bunda karo ayah. Ayah. Lagi Iki apa? duwi karo kutil. Ini nak anu pasangan toh, Mbak? Pasangan apa, Mas? Ini si polos, ini si pilis. Penyakit. Ayo cinta tak terpisahkan. Nggih. Yo dadeke. Saged Mas Victor? Saged. Oke. Yuk. Ya iya ke. Sama Asta. Berapa? Dolan ngati dengan nyulayani Pagi musa hidup semati Esek pasang Iya, iya Iya, iya Iya, iya Iya, iya
Aku akan